Hek Kanjeng Nabi, Masya Allah. Jadi dawe Kanjeng Nabi tengene Utsman bin Affan niku aja kebablasan, urip niku aja napa? Kebablasan. Kanjeng Nabi niku ngopeni wong macam-macam kepingine Kanjeng Nabi aja sampe wong niku kebablasan. Niku sing dingge Nahdlatul Ulama. Ampun ngantos niku kebablasan. Mboten seneng Kanjeng Nabi ana wong kebablasan kebablasan. Nggih. Okay. Santri ini Kanjeng Nabi sing tahu kebablasan, namine pun Mu'adz bin Jabal ingkang terkenal. Salat kali Kanjeng Nabi ngisak ngeten niki terus kundur. Ngimami malih. Kanten Mu'adz bin Jabal itu kadang-kadang salate ping pindho. Ngisak jamaah kali Kanjeng Nabi, kundur jamaah malih piyambakipun ngimami. Niku Mu'adz bin Jabal. Nggih pramila sak saged-sagete salat niku nggih jamaah. Kula nek wangsul saking pundi ngoten niku wangsul terus dereng salat mboten wonten sing dijak salat nggih kula nggugah santri kula wong kula gadah santri melu aku ana pun salat ngancani aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu falamudillalah وَمَنْ يُدْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ أَشْهَدُ أَنْ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ لَا شَرِيكَ لَهُ وَأَشْهَدُ أَنَّ سَيِّدَنَا مُحَمَّدًا عَبْدُهُ وَرَسُولُهُ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه وَمَنْ سَارَ عَلَى نَهْجِهِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ رَبِّ اشْرَحْ لِي صَدْرِي وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي آمِينَ أَمَّا بَعْدُ إِنَّكَ كَوْلُ حُرْمَتِي كَانْتِ سَأَسْتُ كُلُّ دَرَكَن بَرَّ عَلِم عُلَمَا بَرَّ كِيَايِ pimpinan Nahdlatul Ulama wonten ing Kabupaten Malang. Yang saestu kawula hormati wonten Kiai Zainul Arifin Ra'i Syuriah ingkang sampun nyambut wonten Kiai Muhammad Hamim Ketua Tanfidziyah wonten nggih Katib Ugi Sekretaris Yai Khairul Hafidh Yai Muhammad Adib wonten pinten-pinten Kiai mboten saged kawula sebat setunggal-setunggal Yai Muhammad Zain lan Kiai sanes-sanesipun Pak Bupati ingkang sampun paring sambutan sameneika menuju ke tempat yang lain di acara yang lain yang bagian dari kader Nahdlatul Ulama sangat support terhadap keberadaan jamiah ingkang tercinta menika Bapak Haji Muhammad Sanusi ingkang saestu kawula hormati Bapak Ibu-ibu jamaah wonten ing masjid jamaah Nahdlatul Ulama jamaah masjid Kepanjen. Alhamdulillah malam menika saged kempal. Kula saestu mboten ngira nek badhe kepanggih jamaah kathah kados mekaten kados digruduk niku rasane ndredeg. Rumas kula kepanggih kali pengurus-pengurus, kali aktivis-aktivis NU lajeng ngobrol-ngobrol ngoten mawon. Dadak kepanggih kali Masya Allah priyantun ingkang mulya-mulya jamaah ingkang mulya menika.
Amin ya Rabbal Alamin. Bagian saking umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Para rawuh ingkang saestu kawula hormati, Kanjeng Nabi menika kempal kalih pinten-pinten masyarakat. Sinten mawon akrab kalih Kanjeng Nabi Muhammad menika. Dados karaktere nggih macem-macem. Sing dididik Kanjeng Nabi niku nggih macem-macem. Sami merasa dekat dengan Kanjeng Nabi. Wonten Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu, orang yang sangat dekat kali Kanjeng Nabi. Menika pedagang, pedagang ingkang sukses. Sayyidina Abu Bakar. Profile menika ngendikane niku profil-profil Rais Suriah niku Sayyidina Abu Bakar. Menawi dawu-dawuan niku napa jenenge tiang niku gampang taslim. Menika Sayyidina Abu Bakar. Terus profile niku profil Rais Suriah. Kula nek ningali priyantune menika Abu Bakar. Nalikane Kanjeng Nabi niku wafat, salah satu wong sing petenteng-petenteng niku Umar. Pedang di hunus mangkola Muhammadan qad mata. Ngendikane Umar, sapa wonge ngomong Muhammad mati, tak tebas. Niku jenengan marek-marek ditebas tenan iki. Ning ketemu kali Rais Suriah. Ketemu karo Abu Bakar dipun waosaken ayat niku iso mandeg. Afa imma ta'u qutilan qalabtum ala aqadikum. Apa Muhammad iki nek mati terus kowe bakal murtad ngono apa piye? Ngendikane Umar, aku iku kaya-kaya gak tahu maca ayat iki. Niku gara-gara sing maca niku Rais Suriah. Nyesae sedungge. Jenengan niku kilangan dhuwit nyun sewu nggih setunggal juta. Wis susah. Niku nek sing ngandani mboten tepak. Niku tambah muring-muring. Wis kilangan sak juta diceplek-ceplek, sabar nggih. Ono iku dikira ngenyek. Kowe ora tau ngerti rasane kilangan 1 juta. Ning nyun sewu. Nek sing ngendika niku Rais Suriah, niku 1 juta ilang niku pun rasane pun mboten wonten rasane. Saestu. Kula nggih pancen kula niku rama kula Mbah Maimun. Nggih pancen guru kula. Kula nek sedih-sedih niku nek di sing dawuhi niku Mbah Maimun pancen nggih guru kula, bapak kula nggih. Nek sing dawuhi niku Mbah Mun nggih. Terus semeleh ngoten. Kranten sing dawuhi niku napa? Rais Suriah. Ya alhamdulillah. Kula tasih eling pertikaian antarane nyun sewu nggih jaman Pilpres. Pak Jokowi kali Pak Prabowo. Niku salah satu sing iso ngendika niku nggih Mbah Maimun. Sing iso nemokno, sing iso niku salah satune nggih Rais Suriah. Pramila mungkin nek ana pilkada, selama masih ada Rais Suriah di Malang niku pokoke beres sedanten. Niku tugase napa Rais Suriah. Pramila salah satu ciri wajah Rais Suriah niku wajahe rada ndesa-ndesa sithik. Angger wajahe niku mpun terlalu kota niku mpun repote mboten karo-karuan. Setiap pimpinan politik angger salaman karo Rais Suriah niku tetep punya wajah, punya perasaan sing tak salami niki kiai. Kalau di Indonesia niki seniki sing model kados Abu Bakar niku pun mboten wonten. Niku nek wonten pertikaian-pertikaian niku angel
selesainya. Kita itu butuh rois napa suriah. Pramila menawi dados rois suriah niku ampun jenengan imingi macam-macam. Maring repot nggih. Niki rois napa suriah. Masyaallah, kita itu semuanya butuh terhadap rois suriah. Umar niku petentang-petenteng sing saged menyelesaikan Sayyidina Abu Bakar. Kanjeng Nabi niku wafat, banyak kabilah-kabilah niku sing murtad. Murtad. Ana sing memisahkan diri, mboten murtad tapi memisahkan diri. Pramila zaman semanten sepakat sing dadi khalifah niku sinten? Abu Bakar, karena beliau itu profil napa? Rois suriah. Niku. Iki para rawuh ingkang saestu kawula hormati. Dados Kanjeng Nabi niku ndidik santri-santrine niku luar biasa nggih. Wonten ingkang modele kados Sayyidina Abu Bakar. Wonten ingkang profile niku kados Sayyidina Umar. Kuwernge ora karu-karuan. Pun lah, kuwernge ora karu-karuan. Kanjeng Nabi niku punya penyair namanipun Hasan, Hasan bin Sabit. Ning gene masjid niku nyanyi-nyanyian. Bareng teng masjid nyanyi-nyanyi ngoten niku dipeliriki kali Umar. Niku Hasan niku langsung ndredeg. Ndredeg saestu. Bareng saya dipeliriki ngendikane Hasan menika, "Nyun sewu Umar, aku iku nyanyi iku ora kok zamanmu dadi khalifah tok. Aku dhisik ngene iki wis nyanyi wis sejak zaman Kanjeng Nabi. Wong pancen kula niku napa? Penyair." Wong Nabi wae gak nyeneni aku mbok ngene mbok plirak-pliriki kaya ngono. Niku terus taslim. Mergi kerenge Umar niku mboten kaya kerenge wong biasa. Kerenge Umar niku anggere dikai dalil niku terus selesai. Mergi wonten profil niku nek wong kereng niku nek didalili tambah ngamuk niku kan wonten. Neng nek Umar niku nek didalili terus napa? Selesai. Tapi kerenge ora karu-karuan. Niku Umar. Nate Kanjeng Nabi niku perang. Niku profile Umar. Perang. Kondur saking perang ketemu karo wong wedok yen sewu. Wong wedok niku senengane nyanyi-nyanyi, tapi nggih nyanyi-nyanyi ingkang sae. Nyetop Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi. Mungkin riyen Kanjeng Nabi, kula niku pengen nyanyi teng ngarepe jenengan. Lah jere-jere Nabi wong, aku iku Nabi mbok gak mbejak napa nyanyi. Lah sing wedok niku jawabane kula niku pun kadung nazar Kanjeng Nabi. Nek jenengan selamat, kula kepengin nyanyi. Wong pancen penyanyi mbok kon napa? Mbok mau kon nazar napa? Ha nggih terus nyanyi kali terbangan. Umar Abu Bakar teko isek terbangan. Sayyidina Ali napa sinten teko isek terbareng Umar niku teko. Terbange sapa niku didelikno kabeh saking wedine karo Sayyidina Umar. Niku profile Sayyidina Umar. Jerine Kanjeng Nabi, gara-gara kowe teko Umar, setan melayu kabeh jene. Niku profile Sayyidina Umar. Jadi Umar niku kuwernge mboten karu-karuan, tapi apike Umar niku pokoke anggere jenengan kei dalil cocok piyambake niku napa? Lerem. Duwe panglima jenenge Khalid bin Walid. Jenenge Khalid bin Walid. Panglima sejak zaman Kanjeng Nabi, panglimane zamane Sayyidina Abu Bakar, terus panglima zamane Sayyidina Umar. Bareng Umar niku jadi khalifah, Khalid bin Walid niku dicopot. Digenti kali sing rondo lemes-lemes. Ngendikane ulama-ulama
mergo Umar iku wis kereng panglimane melu napa kereng iku mesti negara niku geger kabeh. Wis presidene kereng panglimane napa kereng. Akhirnya Khalid bin Walid niku digenti kali Abu Ubaidah sing profile niku lemah lembut. Lajeng dinggo kaidah-kaidah kali para ulama Khalifah Abu Bakar niku lemah lembut, panglimane kereng. Panglimane kereng, napa Khalifah kereng, panglimane lemah lembut. Iku dinggo pedoman kanthi saestu. Lo maos-maos niku. Sehingga dawuhe para alim ulama niku. Jadi kiai-kiai niku wonten sing macam-macam niku nek saged kepanggih niku ndadekno maslahat ingkang luar biasa. Menika menuju jalan tengah. Mergi nek mboten wonten sing bagian ngeten iki niku nggih rontok ra diruwet donya menika. Niku ngendikane para ulama-ulama menika. Ini cerita ingkang terkenal Mbah Hasyim Asy'ari niku terus mboten seneng kentongan tapi duwe wakil Rois Am Mbah Fakih Mas Kumambang niku seneng napa kentongan. Kula gadah mbah namanipun Mbah Zubair. Abahe Abah kawula Mbah Maimun. Kundur saking Mekah niku umur 21 napa pinten dados tasih pantes mondok. Lajeng mondok malih tenggene Mbah Fakih Mas Kumambang niku ingkang mangkin dadol wakil Rois Am Suriah Nahdlatul Ulama niku Mbah Fakih Mas Kumambang menika. Lah Mbah kula niku termasuk kereng nalikane zaman semanten niku Basul Masail napa niku bagian ingkang kereng-kereng niku Mbah Fakih Mbah kula Mbah Zubair. Ngendikane Abah kula niku sampe diusir saka pondok niku gara-gara kereng ini wow boyong-boyong wong kok kereng ini bareng dipun boyong niku terus santri-santri anggar musyawarah anggar apa niku amin gampang-gampang Zubair celuk maneh kon mondok maneh jadi jadi batu dipun usir dikongkon mondok malih ya Allah Allah niku Mbah kula niku Mbah Zubair niku nggih nyekel napa niku jenenge niku kepiting ngertos kepiting napa mboten kepiting niku dikek ning kene napa jenenge kangge masak ngaron ngoten niku lho esuk dicekel sampai sore dinjar niku tasih urip jerene mbah kula iki janjane hewan darat apa hewan laut wong esuk tak dekek tenggone ngaron sore niku isek urip. Pramila jere Mbah kula niku iki sawangane hewan ora jelas. Mane Mbah kula niku mboten seneng kali kepiting. Gara-gara tau kepiting dikek napa? Ngaron esuk sore niku dereng mati. Lah teng pati niku wonten naminipun niku Kiai Muhammadun. Senengane kepiting. Dadi wonten kiai mboten seneng kepiting. Wonten kiai seneng napa? Kepiting. Lho ngoten niku iso besanan. Adik Abah kula niku angsal putrane Mbah Muhammadun. Kula kadang-kadang nek nggo jelok putra-putrane engko kowe iku seneng kepiting ta ora. Niku iso besanan. Allah nggih. Jadi Kanjeng Nabi ku duwe santri ingkang kados sinten? Abu Bakar wonten santri kados Sayyidina Umar. Lah Umar niku duwe anak jenenge Abdullah bin Umar. Umar niku badhe nyium Hajar Aswad. Niku komentar barang. Badhe nyium Hajar Aswad niku lho, nganggo komentar. Nek kita kan nek habis anggo diambung ngoten mawon. Umar ini mboten ngai komentar. Aku ngerti kowe iku watu. Manfaati yo ora, madharati yo ora. Kok lamun Rasulullah gak ngongkon nyium aku mau nyium kowe. Yo ape nyium kekan komentar. Niku Umar.
Lho niku duwe anak jenenge Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar niku prilakune rada ngguyokno wong. Wong serbane wong mimbare Kanjeng Nabi mon dioset-oset ya. Perkara kepengin entuk barokah mimbare Kanjeng Nabi. Melakukan perjalanan saking Madinah menuju teng Mekah. Kanjeng Nabi angger manggon nang kono mandek ya mandek. Cara gampangane nate nderekno Kanjeng Mbah Hasyim As'ari perjalanan saka Jombang moro Jakarta warung sing dindeki dindeki. Nek ditakoki apa Kanjeng Nabi perintah ora mung aku pengin entuk barokah Kanjeng Nabi. Jadi bapake nyium Hajar Aswad pakai komentar. Anake niku senengane iku angger nggone Kanjeng Nabi diberkahi. Kanjeng Nabi tahu manggon nang nggone wit-witan. Lungguh nang wit-witan. Niku karo Sayyidina Umar, Abdullah bin Umar niku disirami terus aja sampai mati. Mergo saking oleh kepengin lungguh nang nggone tanduran sing tahu dilungguhi dening Kanjeng Nabi. Ana kula nek ngarani Abdullah bin Umar iku cara teng Indonesia ngene Rais Suryah NU lan niku. Kan sedengane barokah e Mas Allah Abdullah bin Umar niku. Sampai tanduran sing tahu dilungguhi Kanjeng Nabi niku diopeni aja sampai napa mati. Niku Abdullah bin Umar. Nggih para rawuh ingkang saestu kawula hormati. Dados Kanjeng Nabi niku ngopeni sahabat-sahabat niku nggih macem-macem. Pintere Kanjeng Nabi niku semuanya niku dipun jaga sehingga ndadosaken napa ingkang kemudian hari disebut at-tawassut, tengah-tengah kados ingkang dipun dherekaken Nahdlatul Ulama. Niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nggih, para rawuh ingkang saestu kawula hormati. Santrine Kanjeng Nabi. Niku santrine Kanjeng Nabi niku. Dari segala profesi dari akan Kanjeng Nabi. Ono sing khusuke ora karo-karuan. Khusuke niku medeni. Wong khusuk kok sampe napa? Medeni. Utsman bin Maf'un niku termasuk wong sing khusuk sing mboten karo-karuan. Khusuke ora karo-karuan. Sampai diseneni dening Kanjeng Nabi. Niku Utsman bin Maf'un. Duwe bojo jenenge niku Khawlah binti Hakim. Wong sing akrab karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi nalikane garwane kapundhut Sayyidah Khadijah, putrane Tasya Alit-Alit, wis nabi ngopeni anak. Ning mboten kebayang to nggih. Kyai wis ngurusi dakwah, mulai ngadusi. Anak. Niku sing wani matur niku nggih, garwane Utsman niku. Kanjeng Nabi napa jenengan kersa kawin malih. Jadi ana kiai-kiai dudu barang niku biasanya sing wani nggih, muslimat-muslimat niku sing nawari niku. Astur. Kabeh sahabat meneng kabeh ora perhatian kaya-kaya karo Kanjeng Nabi. Sing perhatian niku muslimat. Matur karo Kanjeng Nabi napa jenengan kepengin nikah malih. Kula padosaken nggih Kanjeng Nabi. Lah sapa? Lah niki Kanjeng Nabi, niki Kanjeng Nabi. Niku sing dudono niku sinten? Muslimat Khawlah namanipun. Khawlah binti Hakim. Duwe bojo jenenge Utsman bin Maf'un. Dulur rodoke Kanjeng Nabi. Khusuke ora karo-karuan. Sampai izin karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kula niku nek ngibadah niku terganggu. Terganggu apa? Kula niku kepengin kumpul karo bojoku barang. Kula nek kebiri ngoten pripun Kanjeng Nabi konsentrasi napa ngibadah. Ono sahabat sing model kados ngeten niku nggih wonten. Diseneni karo Kanjeng Nabi. Diseneni aja. Wong ki nek urip aja kebablasan. Nek urip ampun apa? Kebablasan. Aja kebablasan. Saiki aku tak takok. Wong sing paling khusuk sak donya iku sapa? Jenengan Kanjeng Nabi, ya aku toh, aku iku wong paling khusuk. Ning aku yo ngopeni bojo barang, manut aku. Wong Kanjeng Nabi.
Maka Sayyidah Aisyah itu termasuk nalikane Kanjeng Nabi dipundhut, kapundhut, salah satu guru sing murid, salah satu guru sing murid akeh niku nggih Sayyidah Aisyah. Kenapa? Sampai bapake dhewe Abu Bakar niku nek ngaji nggih kali Sayyidah Aisyah. Mergo ceritane aneh-aneh. Ceritane kali tentang kali Kanjeng Nabi niku aneh-aneh. Angger cerita sing aneh-aneh itu sahabat seneng. Cerita, aku tahu mangan. Mangan kikil. Sayyidah Aisyah cerita. Mangan kikil. Tak culno, tak aturno Kanjeng Nabi. Kikil sing bar tak cokot iku tepat cokotanku dicokoti Kanjeng Nabi. Nggih. Iku ceritane Sayyidah Aisyah. Dinggo bang kebanggaan-kebanggaane tiyang istri-istri. Makane nek kiai kalih garwane marung niku mestinya mangkoknya nggih setunggal. Angger bar didahar napa? Istrine didahar kali napa? Suamine sae napa mboten? Sae to nggih. Ngono kula nek nasihati kali santri-santri kula nalikane bar nikah ngoten niku kula nasihati, kowe tak titeni tak peseni ya, Jung. Nek tuku bakso karo bojomu aja tuku loro, tuku sak mangkok siji pangan bareng. Engko nek entek pengen tambah tambah meneh, tapi pokoknya sak mangkok berdua. Mergo Sayyidah Aisyah niku pas ngaji cerita, aku iku nek dahar karo Kanjeng Nabi, tau mangan napa? Kikil sing tak cokot iku nggih sing dicokot Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Ngeten niki roh suryah nate napa mboten? Niku kebanggaane Sayyidah Aisyah. Ya, banggane Sayyidah Aisyah. Ya, bojo kula niku masyaallah bareng tak critani ngeten niku angger tuku niku pingine setunggal nderek Kanjeng Nabi Mas jerene. Hei Kanjeng Nabi, masyaallah. Dadi dawuhe Kanjeng Nabi tenggene Utsman bin Affan niku aja kebablasan, urip niku aja napa kebablasan. Kanjeng Nabi niku ngopeni wong macam-macam kepingine Kanjeng Nabi aja sampai uang niku kebablasan. Niku sing dingge Nahdlatul Ulama. Ampun ngantos niku kebablasan. Mboten seneng Kanjeng Nabi ana uang kebablasan kebablasan. Nggih. Santrine Kanjeng Nabi sing tau kebablasan naminipun Mu'adz bin Jabal ingkang terkenal. Salat kali Kanjeng Nabi ngisak ngeten iki terus kundur. Ngimami malih. Karena kan Mu'adz bin Jabal itu kadang-kadang sholatnya ping pindho. Ngisak jamaah kali Kanjeng Nabi, kundur jamaah malih piyambakipun ngimami. Niku Mu'adz bin Jabal. Nggih pramila sak saged-sagete sholat niku nggih jamaah. Kula nek wangsul saking pundi ngoten niku wangsul terus dereng sholat mboten wonten sing dijak sholat nggih. Kula nggugah santri kula, kula gadah santri. Melu aku ana pun salat. Ngancani aku ben aku iku jamaah ora salat dhewean. Santri-santri kula nek ngaji kula pesen kali ibu-ibu, nek bapake wangsul saking kerja dereng salat, ibune sampun apa? Salat, kula peseni, Bu, bapake ampun salat dhewean dijak bareng ben salate napa? Jamaah. Sae meniko. Lah Mu'adz bin Jabal niku kondur saking masjide Kanjeng Nabi ngisak lajeng imami cerita ingkang terkenal dadak nalikane salat ngisak niku sing diwaca niku dadak surat Al-Baqarah. Nah ya wong imami ngisak wae kok napa Al-Baqarah. Ngendikane ulama-ulama aja sampai menungso niku gething agama gara-gara awakmu. Dino iki awakmu ngimami salat ngisak nganggo Al-Baqarah dipastikan besok isak masjid kosong. Sing asale seneng jamaah dadi ora seneng jamaah. Ngendikane ulama-ulama pinten-pinten wong niku gak seneng agama gara-gara salah mempraktekkan agama. Diseneni karo Kanjeng Nabi. Pertama ditakoni
bener tak kowe iku maca surat Al-Baqarah nggih Kanjeng Nabi rumangsane pe delem. Rumangsane wis Al-Baqarah arep delem. Ternyata mboten delem tapi napa? Didukani. Niku Mu'adz bin Jabal. Lajeng Mu'adz bin Jabal menika dipun perintah dening Kanjeng Nabi kali Abu Musa Al-Asy'ari. Berangkat nenggene Yaman. Diberangkat tenggene Yaman supados dakwah tenggene Yaman. Ngendikane Kanjeng Nabi kalih Mu'adz menika kalih Abu Musa Al-Asy'ari yassira wala tu'assira. Basyira wala tunaffira. Nek neng kono dadekno wong iku seneng agama, aja sampe dadekno wong iku melayu teko agama. Neng perjalanan Abu Musa Al-Asy'ari ku penggaweane salat, penggaweane maca Quran. Ditakoni karo Mu'adz, ngibadahmu niki piye? Aku ya maca Quran, ngibadah macam-macam. Mu'adz mergo pengalaman kali Kanjeng Nabi niku ditakoni karo nenek kowe piye? Aku iku ngendikane sinten Mu'adz menika. Aku iku turu yo golek ganjaran, melek yo golek ganjaran. Niku Mu'adz bin Jabal gara-gara tahu diseneni perkara napa surat Al-Baqarah niku turu yo napa golek ganjaran aku melek yo golek ganjaran niku nek tepat niku Mu'adz bin Jabal murite Kanjeng Nabi nalikane berangkat nggih kula nate maos niku nalikane berangkat niku dituntun kali Kanjeng Nabi untone niku. Makane Mu'adz niku karo Kanjeng Nabi luar biasa dituntun. Wong terima Mu'adz wae kok dituntun sinten? Kanjeng Nabi. Dipeseni karo Kanjeng Nabi, Mu'adz kowe rono ya. Menawa-menawa ku nek muleh marang Madinah wis ora nemoni aku, ning nemoni kuburanku. Nangis Mu'adz. Nangis kanthi saestu. Ana salah satu santri ini Kanjeng Nabi ingkang luar biasa niku Mu'adz bin Jabal sawise diseneni dening napa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih para rawuh ingkang saestu kawula hormati nggih pramila ulama-ulama Kanjeng Nabi niku terus mencoba untuk meniru nanten Kanjeng Nabi niku ngopeni tiyang kathah nggih wonten ngopeni kados Sayyidina Abu Bakar niko kula nek mestani kados Rois napa Surya wonten kados Umar. Umar niku birokrasi top. Birokrat top. Orang yang memimpin dengan sangat baik. Ning ngajine ya nyun sewu. Ngajine rontok dangtek. Dangtek Sayyidina Umar. Ngajine niku rontok dangtek. Mergi diperintahno Kanjeng Nabi kon nyeriusi dagange. Niku Sayyidina Umar. Jadi Sayyidina Umar iku sedina ngaji, sedina ora ngaji. Sedina ngaji, sedina ora ngaji. Janjian kali kancane. Angger koncone ngaji, dekne ora ngaji, nek dekne ngaji koncone ora ngaji niku Sayyidina Umar. Mangkane ngendikane Sayyidina Umar iku bareng dadi presiden, dadi khalifah. Niku tumpuan utama bertanya niku Sayyidina Ali. Laula Ali lahalaka Umar. Kok lamuno gak ana wong pinter jenenge Sayyidina Ali niki? Aku rusak dah. Niku. Niku Sayyidina Ali. Nggih. Masyaallah. Jadi wonten sing model kados Sayyidina Ali, pintere ora karu-karuan. Mergo bendino ngaji karo Kanjeng Nabi. Sayyidina Ali niku nek ngaji karo Kanjeng Nabi iku teko awal mulai paling akhir. Angger ngaji sedina minimal ping pindho, esuk sore niku Sayyidina Ali. Ngajine sregepe ora karo-karuan. Dipek mantu karo Kanjeng Nabi. Disayang tenanan kali Kanjeng Nabi. Tahu tukaran karo garwane Sayyidah Fatimah. Kanjeng Nabi moro tenggene daleme Sayyidah Fatimah karo Sayyidina Ali, takok karo Sayyidina Ali. Bujumu nang ndi? Mbah ana metu tukaran. Nggih, dadi Sayyidina Ali ternyata tahu tukaran karo napa? Garwane.
Kalau kulo nek seneng ana cerita-cerita tukaran itu seneng, bukan kok seneng sohaban ning aku tukaran iki untuk member, ngoten tok lho. Mergo niku tau metu. Nggih metu. Tempun terus takut-takut Kanjeng Nabi. Umar nendi? Apa Ali tempun di? Niku tenggone masjid. Masjid mergo tukaran karo bojone kan rodok ngenes. Turu nenggone masjid klambine coplok gegere niku debu tok tok. Kan panggilane Abu Turab. Mergo tahu turun nang masjid gegere napa kakean debu. Niku karo Kanjeng Nabi diusap, diresiki karo Kanjeng Nabi. Mangkono mertua paling apik iku Kanjeng Nabi. Nggih. Ana mertua ngresiki gegere mantu. Sedina Kanjeng Nabi niku ngresiki napa gegere. Dirsi, sabar, sabar. Ayo mulai, ayo mulai, ayo mulai. Kanjeng Nabi kali sinten niku. Sayangi ora karo-karuan karo Sayyidina Ali. Ora kok terus tukaran karo bojone anakku bapakno iki. Niku napa jenenge Sayyidina Ali. Nalikane Umar Sayyidina napa jenenge Abu Bakar niku dadi rais, dadi napa jeneng khalifah. Penasihat utamane Sayyidina Ali. Kita butuh saestu wong alim. Ngendikane Ibnu Rusy wonten ing kitab Bidayatul Hidayah menika. Niku dinggo saestu nggene buku-buku menika. Ngendikane wong pinter niku ngendikane Ibnu Rusy. Wong sing ora duwe sepatu akeh. Nek duwe sepatu akeh ku jenenge ora wong pinter, tapi penjual sepatu. Sampai duwe sepatu ukuran pinter nggih. 34, 36, 38, terus 30, 40, 42. Sampai duwe sepatu wakeh. Ning ana wong tuku dadak sikile niku 40 papat. Jenengan namung gadah 40 loro jawabane mesti ngeten. Nyun sewu kula mboten gadah model sikile jenengan. Kranten jenengan sikile ora padha karo sepatuku, ngaleh. Sikilmu iku bid'ah. Sikilmu niku napa? Bid'ah. Niku ngendikane Ibnu Rusy, mboten kula mboten astu mboten. Kalau ada orang punya sepatu banyak, itu namanya penjual sepatu. Duwene 42 karo 40. Nek ana wong sikile 41. Sikilmu gak ana sing cocok karo napa? Sepatuku. Jenenge sikilmu iku jenenge sikil napa? Bid'ah. Ndikane Ibnu Rusy niku ngoten. Lah wong sing pinter kaya Sayyidina Ali iku ora kok duwe sepatu ukurane akeh, tapi pinter gawe sepatu. Jadi sikilmu kaya apa ae tak ukur tak gawekno sepatu. Iku jenenge wong pinter. Lah Sayyidina Ali iku modele kaya ngene iki. Jadi Sayyidina Ali itu bukan penjual sepatu, tapi pembuat sepatu. Nonton lho nggih. Niku dinggo pesen-pesenan kanthi saestu hati-hati. Kowe nek dadi pelajar, nek dadi santri, aja sampai dadi penjual sepatu. Mergo nek kowe dadi penjual sepatu, penggawean iku mbitahno sikil. Ana wong salat kopian ireng, didelok hadise. Ana to ora? Ora ana Kanjeng Nabi ana wong salat kok kopian ireng. Iku berarti kopian apa? Nah, mergo penjual sepatu. Sistem kenegaraan. Ono kok jenenge menteri apa iki cah? Iki zaman ora ono sepatu judule menteri. Iki berarti ya napa? Karena penjual sepatu. Yang dibutuhkan Umar, yang dibutuhkan oleh Abu Bakar itu bukan penjual sepatu. Nek penjual sepatu aku wis duwe.
Yang saya butuhkan dari Sayyidina Ali itu bukan penjual sepatu, tapi membikin sepatu. Karena persoalan itu terus berkembang. Ono masjid kok ono apa ini jenenge? Oh hampung ini iki, cuman masjid Kanjeng Nabi ora ono iki. Karena napa? Penjual sepatu. Niku Ibnu Rusd tengene kitab niku pesen kanthi saestu, kowe nek dadi wong pinter, nek dadi apa aja dadi tukang penjual sepatu, bahaya. Kabeh mbok salah, no perkara ora cocok karo nomormu. Padahal sikil iku ora kudu padha kabeh. Terus berkembang. Sing pinter-pinter. Ngendikane Sayyidina Umar, laula Ali lahalaka Umar. Disiapno karo Kanjeng Nabi. Orang paling sergep zaman Kanjeng Nabi sinten? Sayyidina Ali. Ngajine niku pertama teko terakhir paling mulai. Umar ngajine niku dangtek, nyun sewu panjenengan yo dangtek tenan. Wong sing crito nggih Sayyidina Umar piyambak. Nek sing ngajine sergep tenanan niku Sayyidina Ali. Esok ngaji, awan ngaji. Oh niku Sayyidina Ali. Ngendikane Kanjeng Nabi, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Bareng Umar niku dadi khalifah, urusane dadi wakeh. Ono persoalan-persoalan sing dhisik urung tau ono sing iso gawe sepatu sinten? Sayyidina Ali. Sampai ngendikane Sayyidina Umar, laula Ali lahalaka Umar. Niku profil-profil santrine Sayyidina Ali. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masyaallah. Jadi Kanjeng Nabi iku ndidik Abu Bakar, ya, didik Sayyidina Umar, didik Sayyidina Ali, sing profile Sayyidina Ali niku wau. Umar yo butuh, Utsman yo napa? Butuh, Abu Bakar nggih butuh. Ana kita semangati santri-santri, pelajar-pelajar nek kadung sinau, sinau dielingno tenan. Kowe iku aja tukang gawe, aja tukang gawe. Aja tukang dodol sepatu wis pinter tenan, saestu dibutuhno. Dibutuhno kanthi saestu. Saniki urusan iso macem-macem. Haji sing asale tawaf napa? Semene saiki sok tawafe ana sing ngekeki fatwa, iku kudu fatwa sing dijowo nabrak uang dah. Wong saiki ngene mubeng ngene. Lah nek ngene terus rene ya rene-rene iso tawafe iku napa saine iso napa? Iso tabrak nek dhewean ora apa-apa. Lah nek ngejak wong akeh apa ora dadi masalah? Butuh orang-orang dengan profil Sayyidina Ali. Jadi kita butuh profil Abu Bakar radhiyallahu anhu, butuh profil Sayyidina Umar, butuh profil Sayyidina Utsman. Pedagang top. Nggih ana sing modele Utsman. Pedagang Masya Allah. Kanjeng Nabi nek ana apa-apa, salah satu sing digoleki niku Sayyidina Utsman. Karena beliau yang biasane bagian napa mendanai dan seterusnya. Ana kula nek ketemu karo wong sing model-model Sayyidina Utsman niku seneng. Nggih. Bupati ujug-ujug ngetono duit pinten mau jenenge? Janji pinten? 1 miliar. 41. Insyaallah. Sayyidina Utsman pirang atus unta ngoten lho. Pulang dari kafilah begitu Kanjeng Nabi arep perang niku unta sedanten niku Kanjeng Nabi kangge jenengan. Mangke jenengan. Kanjeng Nabi sampai pidato saking senenge Kanjeng Nabi. Umar Utsman saiki nglakoni apa penjarno wae. Saking senenge karo sinten? Sayyidina Utsman. Saking senenge kali Sayyidina Utsman menika. Kanjeng Nabi Muhammad menika. Para rawuh ingkang saestu kawula hormati menika. Nggih Umar dipeseni cerita ingkang napa terkenal menika. Dipeseni sok Umar nggih
Kowe nek ketemu karo wong sing modele kaya ngene sing terkenal mungkin iku jenenge Uwais napa? Al-Qarni. Jaluko kowe niku doa. Nggih. Jadi orang sekelas Sayyidina Umar niku diperintahno njaluk donga. Padahal pengalamane Umar karo Kanjeng Nabi niku perkara donga. Kanjeng Umar niku nek cerita tentang donga niku rondo ana mletene sithik-sithik. Nyun sewu panjenengan ngono nggih nek tak delok niku. Mergi nek Umar niku nate sowan Kanjeng Nabi. Nate sowan kali Kanjeng Nabi, mergo piyambake badhe umroh izin kali Kanjeng Nabi. Mboten wanti piyambake langsung umroh blundur mboten, nggih izin kali Kanjeng Nabi. Izin Kanjeng Nabi, kula badhe umroh Kanjeng Nabi. Niku dawuhe Kanjeng Nabi, latan sani fi duaika. Ya ukhayya Umar aja lali yo aku dongakno. Umar niku nek cerita rodok piye ngoten lho. Kowe biasane njaluk donga Kanjeng Nabi kan? Aku ora ndah dijaluki donga Kanjeng Nabi. Mana terus? Lho nggih lho luar biasa lho niku nggih. Dijaluki donga Kanjeng Nabi. Nah, sahabat itu nek punya pengalaman ngeten ngene iki nek crito niku rondo piye ngoten lho. Pengawas ini. Ya rondo pokoke ana bagiannya yang padha karo Aisyah cerita soal napa niki? Cokot-cokotan niku nek crito nggih mesti ana bangga piye. Kanjeng Nabi tahu apa sikatan. Njaluk sikate iku dilemesno. Daripada tanggo sikatan sik. Tak lemesno kali tanggo napa? Sikatan. Bareng wis tanggo sikatan tak atur Kanjeng Nabi, dinggo sikatan Kanjeng Nabi. Dadi aku tahu ndak sikat iki tanggo aku karo Kanjeng Nabi. Nggih sami kula anggar crita ngoten iki bojoku anggar ngejak lunga iki Mas, nggawa sikat siji wae jane. Mergo nderek Sayyidah Aisyah kali Kanjeng Nabi. Nggih ibu-ibu nggih. Mungkin nek lunga sikate ampun kalih tapi minten setunggal. Jadi mangan bakso nggih napa? Setunggal mangkok. Mungkin nek lunga sikate nggih napa? Setunggal. Niku riwayat ngeten iki saking sinten? Sayyidah Aisyah. Makane Sayyidah Aisyah iku murid akeh. Mergo critane nggih aneh. Aneh-aneh Sayyidah Aisyah niku. Oh. Kanjeng Nabi kali sahabat-sahabat. Jadi nek sahabat niku cerita pengalaman dengan Kanjeng Nabi niku masyaallah nggih. Ana jenenge Ubah bin Amir. Betapa pengalaman dengan ulama. Akrab kali ulama, santrine ulama, cerita kali ulama-ulama, santri-santri niku nek kali ulama niku ngendikane napa jenenge ibune Imam Malik ya kali Imam Malik nalikane belajar karo gurune jenenge Robiah. Kowe nek ngaji karo Robiah ya, sadurunge ngaji kitabe, ngaji prilakune. Mergi niku nggih sing dilampahi dening para napa sahabat. Wonten sahabate Kanjeng Nabi niku jenenge Ubah bin Amir. Ubah bin Amir niku bengi-bengi Ubah niku ngaji nggih kados teng pondok ngoten niku. Ngaji kali ngrumati hewane Kanjeng Nabi. Keledene Kanjeng Nabi blog gedoblo bigol bigole Kanjeng Nabi niku sing ngopeni jenenge Ubah bin Amir kalih ngaji bengi-bengi Kanjeng Nabi niku tangi napa pripun ngejak mlaku-mlaku kalih Ubah menika mlaku-mlaku numpak unta napa napa numpak bigol nggih numpak napa bigol blog gedoblo nek cara numpak tengah perjalanan Kanjeng Nabi mudun. Kanjeng Nabi mudun terus jerene Kanjeng Nabi, ayo gentian kowe sing numpak aku tak sing napa nuntun. Niku Ubah niku nek crita niki nggih banggane ora karo-karuan. Wong biasane nuntun Kanjeng Nabi, nah, aku ora ndak dituntun Kanjeng Nabi. Mboten Kanjeng Nabi jenengan sing. Mboten kok kados bocah saiki nggih. Cah saiki niku ana anu apa jenenge bocah lungguh ngeten iki kiyene ngadeg ape ngadeg. Wes kowe sing lungguh wae alhamdulillah. Nek Ubah mboten
dikongkon munggah, awatan Kanjeng Nabi jenengan mawon. Dikongkon meneh. Wis munggah, awatan Kanjeng Nabi. Diperintah ping 3 baru napa? Munggah. Dituntun Kanjeng Nabi. Nek crito ngeten iki piyambake nggih luar biasa banggane. Tahu dituntun Kanjeng Nabi padha karo Umar crito tahu dijalui dengan Kanjeng Nabi. Sing dadono iman kuat niku nggih ngeten iki. Sing dadono iman kuat niku ngeten iki. Ana wong nisa niku pekerjaan-pekerjaan yang dilakukan oleh para kiai-kiai Nahdlatul Ulama niku di antaranya nggih kathah kating ngeten iki. Kula crita tentang abah kawula nggih, duwe santri niku jenenge Syukron. Syukron niku santri bagian pembangunan riyen teng pondok nggih. Nate abah kula niku nyekel napa niki? Pintu. Pintune iku cete isek. Teles. Lajeng dicekel, terus tangane kan kathah napa? Cete niku. Dikenek-kenek niku gak ilang-ilang. Lah jenenge Pak Syukron niku. Pak Syukron niku terus ngerti nek Mbah Maimun tangane kenging cet piambake ndelikno kain terus dikei napa tiner ta napa sih? Tiner terus. Embempo takok. Memang pancen santri lho ndak blek. Kenging napa Mbah iki lho cet kok gak ilang-ilang. Pundi Mbah? Dikei napa? Tiner. Terus resik. Kok luwih pinter kowe timbang aku? Iku anggere ana kiai santri-santri sing pinter niku dhekne tetep ngomong, kowe masih pinter gak tahu mendapatkan pengakuan luwih pinter timbang Mbah Maimun. Neng aku tahu didhawuhi Mbah Maimun, kowe luwih pinter timbang aku. Niku model kaya ngene iki iku. Kok lamun nakal ora bakal kebablasan. Karena punya pengalaman sing nyentrik kalih kiai ini. Sami kalih Sayyidah Aisyah punya pengalaman sikatan. Umar punya pengalaman dijaluki napa? Jaluki napa niku? Donga. Uqbah bin Amir tahu dituntun. Pinten-pinten sahabat itu punya pengalaman seperti ini. Dan itu pekerjaan-pekerjaan yang di kemudian hari dilakukan oleh para alim ulama. Mbah Khalil Bangkalan, santri-santrine iku sing alim-alim punya pengalaman spesial. Sing dadene kumantil kalih gurune. Mbah Hasyim Asy'ari punya pengalaman dengan niki, punya pengalaman ini, punya pengalaman ini. Ono riyen niku kiai-kiai niku nek melampah-melampah sering ngejak santrine. Bukan kok krono apa-apa ya, di antara santrine ben ngerti carane nek mlaku-mlaku iku piye. Kadang-kadang saiki kiai niku wedi mlaku-mlaku mergo plirak-plirik. Iku punya pengalaman. Pinten-pinten orang itu menjadi soleh karena pengalaman-pengalaman ingkang bareng kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya pengalaman kali. Ana wong donga akrobi wong desa donga cucu Gusti irhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Gusti welasi kula kali Kanjeng Nabi, sing liyane ampun jenengan welasi. Ana wong donga kaya ngene iki. Ditimbali dening Kanjeng Nabi, dikandani kanthi sae-sae. Bukan soal ngandani ini, ya. Tapi kemudian orang yang seperti ini punya pengalaman kali Kanjeng Nabi itu insya Allah menjadi orang-orang soleh. Ya, mugi-mugi ngaji kados mekaten kepanggih kali para priantun-priantun alim ulama punya pengalaman ingkang luar biasa menjadikan kita menjadi orang-orang yang soleh. Amin ya Robbal Alamin. Putra-putra kita juga bisa menjadi orang-orang yang soleh. Salah satu hal-hal ingkang dipun lampahi dening para alim ulama, para-para kiai-kiai sepuh, mugi-mugi ingkang pengaten menika masih berlanjut kanthi saya. Amin ya Robbal Alamin. Nggih, para rawuh ingkang saestu kawula hormati menika sampun setunggal jam. Kula cekapi semanten, nggih mugi-mugi wonten manfaatipun. Kirang langkungipun nyenengake pak sami, nggih wonten ingkang donga jenengan.
dengan sarang-sarang mugi-mugi dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi dipun paringi ilmu ingkang manfaat, urip ingkang bahagia, ingkang berkah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina alam ta'alim wairil maghdubi alayhim waladhalin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yikafi'u mazidah. Ya Rabbana laka alhamdu kama yanbaghi li jalali wajikal karima li'azimi sultanik. Allahumma la nahsi thana'an alika anta kama athnita ala nafsik. Falaka alhamdu wa laka syukru hatta tarudu. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali wa sahbihi. Allahumma inna zulamna anfusana zulman kathira wa la yaghfiru dhunuba illa anta faghfir lana maghfirata min indik warhamna innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ighfir lana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma alanna wa ma asrafna wa ma anta alamu bihi minna antal muqaddim wa antal muakhir la ilaha illa anta. Allahumma ighfir lana wa li walidina wa li ummahatina wa li ajdadina wa jaddadina ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ولذوي الحقوق علينا وعليهم والإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولجميع المسلمين والمسلمات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا مقبولا ونسألك توبة نصوحا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. Nas'aluka ya Rabbana lana wa li awladina wa tullabina wa talibatina hayatan sa'idah, hayatan tayyibah, hayatan radiyatan mardiyah, hayatan tusiluna ila mardatik wa ila jannatik. Allahumma ja'alna walidina salihin. Allahumma ja'alna walidina salihin li awladina. Allahumma ja'alna qudwata khairin lahum. Allahumma ja'alna yada khairin lahum. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun waj'alnal muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka ya Allah antarzuqana wa tarzuqa auladana wa tarzuqa tulabana wa talibatina rizqan halalan tayyiban mubarakan wasi'an. Allahumma rizqna urzuqna urzuqna auladan barin muttaqin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bisirril fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Cekap semanten. Kirang langkungipun nyunaki paksami. Wallahul muwafiq ila qomit tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.